sing artine anteng ayem. Ada Mas Andi. Jadi jenengan kok didungane atine ayem anteng. Aku takon sampean jawab sing banter tadi ini Mas. Milih enek wong wedok ki loro, Pak. Wong loro. Siji wedok iki ayu tapi galak, karo elek tapi gemati geneng milih ndi, Pak? Ayu galak. Ayu galak. Ayu galak. Sita tenan sing banter. Iki tenan iki aku sama tenan. Enek wong loro. Siji ayu tapi galak, sing sita elek tapi gemati pilih sing ndi? Elek gemati. Ayu galak. Ayu. Mawaddah itu maknanya cinta. Lekne cinta Bapak Ibu itu sesuatu yang disertai syaratnya enek krono bentuk fisik. Si enom jenengan ya, jenengan kalau Mbak Cinta seneng cinta, ini krono si enom Mas. Dipengaruhi mungkin krono ayune utawa Mbak Cinta dengan jenengan utawa gandenge. Macake si enom itu si mening, macak sak macak pilih si enom kan pantes. Kalau nyawang wong wedok-wedok ngene iki dilihat dari usiane saja wis bijarun labisona rezeki maring rezeki. Pernikahan ini gelem rabi Mas. Rabi niku iso malah iso nekakne barokah, iso nekakne duit. Tapi enek syarate. Piye syarate? Ila soluhatil nikah, ila soluhatil niyah, ari kalane bagus apa kaniyatu niat. Tujuane kudu bener. Tujuane kudu bener. Lah, bener tiyang sing rabi niku napa niate? Nomor setunggal jenengan tak tutuhi diniati ta'abbud, diniati ibadah. Tenan Bu ibadah. Nalikane jenengan dereng mobil itu nikah wa taswijah Mas Andi. Saya terima nikahnya Mbak Sinta binti Pak Puryanto bil mahril madkur dengan mas kawin tersebut. Jenengan saderenge muni ijab kabul ngono kuwi ndemok tangane gak oleh. Bahasan saiki jenengan wis rumi jadi suami istri Mas. Kuwi malih oleh. Gek ganjarane gede. Jenengan Mbak Sinta ya salaman pisan. Tapi Mas Adi jenengan niati tahsilul walad golek keturunan. Mbak Sinta pengen dadah yoga pinten Mbak Sinta? Setunggal. Lek Mas Andi pengen dadah piro Mas Andi? Sampai sakjane kok menangnya pembayaran itu. Buka roihan natuka. Tasumuha sambean. Gitu niku ditilingi nanti. Anake awake dhewe niku iso dadi lek ngarani roihanah. Kembang sing ambune wangi terus mari ngono wae iki ambu diambungi tasumuha diambu kapan sabean nalikane maksimale umur 7 tahun. Anak ini si wangi-wangi niku kaya bayi kan ya. Iki maksimale umur 7 tahun lek ngaring roihan. Sopo-sopo ngejak gendong demen dan iku umur 7 tahun. Wahon di muka sabaan mari ngono 7 tahun ke depan maksimalnya sampai umur 14 tahun niku dadi pelayani awake dhewe. Bocah niku dikongkon demen Pak. Jupukno kae dikongkon apa bocah sik kenek. Summa huwa imma syarikuka wa imma adubuka. Terus anak niku mengke lek wis 14 tahun munggah imma syarikuka ana kalane anak kuwi iso dadi kanca wa imma adubuka lan ana kalane anak iku iso dadi musuh. Ayo enten apa mboten? Enak ta? Akeh. Lah makane Mas anak loro utawa pira mungkin didongakne muga-muga sing bener-bener sedaten Allahumma amin. Wis iki kula manut kalih dawuh Mbak Yai Najib Sirama. Lek pengen kelantari pengen dadi anak sing mening putrane jenengan niku mengke pas kumpul fatul ilahi istiqoni.
awal wajibin utawi kawitane perkara wajib alal insani ing ngatasé menungso iku makrifatul ilahi ngaweruhi pengirane. Tugasin jenengan benjing 1 tahun lagi jenengan punya anak sing tangan terus dikomati kalih kuping sing kiwa. Wonten sing dawuh antarane ngadani karo umat iku enek jarake. Jarake apa? Ada waktu cukup untuk membaca surat Ikhlas kul huwallahu ahad. Diadani maca surat Ikhlas terus mari ngono dikomati. Pak Yai Najib lane dawuh ngeten ngadani bayi ojo banter kaya nang masjid. Allahu akbar Allahu akbar. Enak. Iki nyalangan translasi. Beri gede. Cocok, aku kira promo itu namanya. Harap ditumbas nih kendil hanya, ya mas. Harus itu mas aku kok tanya. Itu kok nih apa? Kain morianya kali kendil hanya. Batur entah digowo mulai dikumbas sing resik, lebar dikumbah Mas Andi, mari ngono dibungkus kalih kain mori sing anyar le tumbas niku mau Bu, jerone diparingi kembang boleh. Terus dibungkus, bak dibungkus diseleh ning ngene kendhit lebar di mendem niku wau. Diseleh dhisik, aja ditutup. Lek urung diwacane telung bacaan niki nomor setunggal sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sing nomor kalih diwacane syahadat kalih Mas Andi. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sing nomor 3 diwacane Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim sampai teko waladhdallin. Amin. Napa Bapak Ibu setunggal? Sholawat nomor kali syahadat nomor 3 Fatihah. Ayo dibaleni siji napa? Sholawat syahadat Fatihah. Niku diwaca pisan kemawon. Enten sing dawuh ngene. Sholawat syahadat Fatihah enek sing kon nulis ditulis enek mari ngono terus dilebokne ning kene jerone Mbak. Enek sing ditulis. Oh nek diwaca malah ya mending ora ditulis tapi langsung diwaca gak apa-apa. Bar diwacane niku Mas Andi ora oleh ditutup dhisik lek urung diwacane diunen-uneni paribasan ngene iki. Meneng si jabang bayi aja sugih tangis, aja sugih beko, aja sugih dewa, aja sugih catur, manut marang bapak biyung ira, guru ira lan dulur ira niku ngene tuwa. Paribasan itu diwaca ping 3. Meneng si jabang bayi aja sugih tangis, aja sugih beko, aja sugih dewa, aja sugih catur, manut marang bapak biyung ira, guru ira lan dulur ira. Diwaca ping 3, dijawab dhewe ping 3, nggih. Iki mesti ana sing batin. Nyapa kok dijawab dhewe? Iya, bature ora iso. Wonten dawuh niku ngeten. Gusti Allah kuwi ora demen lek enek wong sing wani karo wong tuane. Kok wong kuwi duwe anak pengin ngakekah, kondang ngakekah. Lek ditingali saka keterangan niku mau berarti ngakekah niku bisa digunakan alat untuk benehne anak. Saiki jenengan cek mawon kok saiki ngeten. Duwe anak loro umpamane, siji diakekoi, siji ora. Maka nanti proses perkembangan rohaninya pun beda. Sebabnya nek akekah ki manut tuntunane Kanjeng Nabi. Sampai ngono, hadise kowe ngoten niku. Gusti Allah ki gak demen nyawan ndelok anak sing wani karo wong tuane. Kok enek wong tuwa duwe anak kok demen pengin ngakekah kondang kok. Lah akikah niku ternyata bisa untuk benehne anak. Terus niki ngeten-ngeten Pak Kabul, Pak Nur, Mbak Siti.
akikah kudu los, ora oleh ngengeh-ngengeh. Ngoten niku. Dina kang kaping 7 min wiladatihi saking laire gulam, saking lahire anak. Niku. Dina kaping 7 saka kelahirane. Upamane nek kene saiki nggo libe lumrahe tiyang gede ora anu lho Pak, saniki nek misale akikah ya pas-pasan gak apa-apa. Umpamane gak apa-apa. Terus dina kaping 7 lahire utawa pas-pasarane Mas, niku mungkin dadi akikahi. Terus kapan yang bener indah irtifai samsi ing dalem nalikane munggahe sengenge. Munggah niku isu napa sore Bu? Isu boleh akikah niku lek saged niku enjing. Tafakul ngalap ketularan dongakne sing diakikahi niku mangke lek kadya kaya dene sengenge iki lek sing isu iyu saya padang saya padang saya padang saya padang. Beje bocah diakikahi saya bener saya bener saya bener. Niku namine tafakul. Tafakul. Jadi kok yasinan gampang turu tak bedhek. Kok Bapak Ibu, lek iso aja dicel-cel, ngetoke pas di ros-rosan kene iki. Kapan iku pas nalikane bolengi digantung kali. Dene kok njaba niku dipas rosan lek ngetok arepe dimasak. Ternyata wadane enggak sedeng delenteng-delenteng, lek ngetok pas nggih jero. Tafakul ngalap ketularan, kenapa? Dongokne putrane jenengan sing diakikahi, balunge tulange kuat kukuh bakuh ora gampang lara. Bu, jenengan saiki duwe rasa lino apa boten? Nggih, lha kuwi lek diakikahi mari. Allahumma Pak linu-linu diakikahi mari. Wala yang saruat mon aja dicecel balunge. Niku tafakur. Terus watasoduku disodakone bimakbukin kelawan dimasak. Umpamane Pak saniki ora sah pengajian ngeten iki langsung diterterne napa asal ya ba'asuhu ilal fuqara ahabbu min daihim. Sakjane umpamane dibeleh langsung diterne iki sakjane malah luwih apik. Tapi mari ngono lek misale ngene iki mlumpuke kancane ngeten iki siji iku mangke iso dongane bareng. Umpamane ngunjang mubalek utawa kiai sing kon ngaji berarti ya nambah ilmu, berarti dari segi kemanfaatannya isi akeh. Umpamane diterne ndak apa-apa. Wis. Terus dibeleh orang hal ngetok apa jenenge balunge. Pas lek ngetok nggih pas rosane. Gitu Mas ya. Wis. Sikil sing tangan sing mburi Bapak Ibu. Sikil sing tangan sing mburi lek saged dingengeh mentah disedekahne dukun bayi sing proses persalinan. Sikil sing tangan sing mburi. Sikil niku kene sret iki sampai kene iki jenenge sikil. Lek egur kene sampai teko kene jenenge peklek. Iki sikil Pak. Sikil sing tangan sing mburi kuwi ora dimasak diwehne mentah diwehne dukun bayi sing proses persalinan sret kok kene kerumune Mbak niki akikah yoga kula panjenengan tampi panjenengan dongane muga-muga dados akikah ingkang barokah. Iki mesti ana sing batene lho kok penak dadi dukun bayi. Ya dadi ya to. Iya, saya sudah ngono kuwi. Iki lho. Saniki mboten enten dukun bayi niku. Enggak enek lek sapa. Beda kayu Surabaya. Jenengan meni Bu Sutini ora apa-apa. Rapo. Terus malah sedekah gitu. Wis. Gitu Mas ya, dibeleh nih. Sing nomor 2 pitung dina saka kelahirane siji dibelehne. Sing nomor 2 wayuh laku suhu Mas dicukur rambute. Iki lho Bu. Soale iso aja sampai gede ya. Lah iso pas ndang bayi pitung dina sepasaran ndang diakikahi. Wonten dawuh sing meneng iki ngeten iki. Sapa wonge bayi lahir pitung dina saka kelahirane diakikahi
terus mari ngono dicukur rambute, terus mari ngono bar dicukur, lek nyukur rambute bengi sok dina Rebo sampai ping sekawan dosa dinten Rebo lek nyukur niku. Saiki malam Selasa to Mas, malam Selasa dicukur, terus mari ngono sok Rebo sampai ping 40 hari Rabu diterusne. Kok gelem ngoten niku dawuhipun Habib Ali bin Abdurrahman putrane jenengan niku mungkin insyaallah calon dadi wong alim. Allahumma amin. Ki ora oleh gak oleh kan. Setiap hari Rebo dititeni seret seterus Rebo sampai 40 hari Rabu. Wis Bu saiki monggo saiki dihitung dikalkulasi. 40 dina Rebo setiap minggu berarti ora oleh gang. Seminggu iki pitung dina lek 40 Rebo berarti padha karo 40 ping 7 enten 280 dina 280 dina lek dibagi saulan dibagi 30 ketemene pinten 9 wulan luwih 10 dina niku persis jenengan bobot hamil melahirkan Bu. Ya 9 bulan lebih 10 hari niku bobot akhirnya lahir terus mungkin jenengan dirakatin ditirakati dipotong rambutnya dengan waktu yang sama dengan masa kehamilan setiap hari Rebo. Dawuhipun Habib Ali bin Abdurrahman insyaallah niku nggih dados selaris sing alim. Allahumma amin. Wis. Terus sing nomor 3 pitung dina saka kelahirane siji dibeleni akikah, sing nomor 2 dicukur rambute, sing nomor 3 wayu sama terus diparingi jeneng sing apik. Wayu samialan yen to den paringi jeneng fihi ing dalem dina kang kaping 7 wa in mata senajan to mati sapa bayi sapa sing dilahirne wau qablahu ing dalem sadurunge. Balusan bahkan den sunatake apa tasmiyatus sidin jenenge bayi keluruan Bu. Kapan balagha zamanan nafkir ruhi nalikane bayi lahir mau wis kira-kira mencapai umur disebulne roh. Disebulne roh niku umur pinten? 4 bulan 120 hari. Bayi keluron kok umure wis 4 wulan niku sunah diparingi jeneng sing paling apik napa wa afdhalul asma Abdullah wa Abdurrahman. Jeneng sing paling apik niku Abdullah utawa Abdurrahman. Wala yukrahu lan ora dimakruhne maknane oleh ismu nabiyyin jenenge nabi. Jenenge Nabi Adam. Aku ki duwe kanca nek Jakarta ki enek artine. Kula ngutip dawuhipun Yai Jamaluddin Ahmad pengasuh pondok pesantren Tambak Beras Bahrul Ulum. Yai Jamal lek dawuh ngeten, lek dawuh. Dipun riwayataken saking Ka'ab bin Ahbar. Niku dawuhne ngeten, besok ana kawulane Gusti Allah ditimbang amali. Basan ditimbang tibake amale Allah niku luwih abot tinimbangane amal sing apik. Akhire tiyang niku terus divonis mlebu ning neraka. Gusti Allah ngongkon malaikat, malaikat, saiki paranono kawulaku sing tas timbang kae amale Allah sing luwih akeh, paranono sauring mlebu neraka ya malaikat. Takonono kok kok takon niki jawabane cocok karo sing tak karepne wingko ndang liyen ae ora sida ning neraka dilebone ning swarga. Pertanyaane wonten 7. Wong sing ahli neraka ngene tak takoni aku diutus kali Gusti Allah Taala. Nomor 1 aku takon jawaben ya. Awakmu tau lungguh utawa tau jagongan apa ndak karo wong alim? Ngono wae pertanyaane. Dijawab boten. Nomor 2 aku takon awakmu tau mangan bareng apa ndak karo wong alim? Dijawab boten. Pak Bu jenengan enek yasinan nek pengajian jenengan niati mawon iku kumpul karo wong alim karo wong apik. Biji lek ditakoni awakmu tau kumpul karo wong alim? Nggih, nate. Kapan? Pas yasinan. Tau mangan bareng nate. Kapan? Pas yasinan.
Nomor 3, aku takon, awakmu tau mlaku bareng apa ndak karo wong alim? Dijawab, mboten. Sing nomor 4, aku takon, jenengmu padha apa ndak utawa memper apa ndak karo jenenge wong alim? Dijawab, mboten. Iki lho Bu, tibake wayu samiya jenenge anak asma kinarya Joko. Lah iso jenenge sing apik dene artine iso dikandelan sowan dhateng Gusti Allah. Ada sonyo kang awange lombrang gantan yang puspito karang yane putyane iki sakjane suluk sansaya dalu piceritane iki apik krana wis bengi ngene krana wis bengi karepku iki arep tak critakne suk lek diundang meneh ngono. Ana ya Pak Fauzi ngapain tadi ya Pak? Iki ingatan Bu monggo niki majelis zikir sareng-sareng mungkin Mbak Sinta kalian Mas Andi diberikan keluarga yang sakinah mawaddah rahmah. Duka mungkin pituran jenengan berapapun juga mungkin solilan solehah Allahumma amin. Monggo Pak saniki ngeten majelis niki majelis sing berharga terhormat saestu dirawuh sampeyan tiyang kakaya niku jenengan gadah keluarga kula nggih mugi-mugi kanthi barokah majelis taklim niki mangke terus mari ngoten niku mangke napa kita diparingi warga sing sae. Mangke saderenge niku mangke diwacane donga monggo niku mangke sroka sareng-sareng. Mungkin niki astu dirawi Kanjeng Nabi Allahumma amin. Kok mau sahabat kabeh 3 lan istighfar kabeh 3. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa li baiti wa ba'ihi sayyidullillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila ikhwanihim minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa shalihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i al-'amilin wa khususan ila syai'in wa zihadan zailani wa ila risadil wa ibadal makan syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa khususan lila rohaniati dumateng ingkang dipun akekahi Mbak Nur Sinta kalian Ibu Siti Maryam mugi-mugi dados akekah ingkang berkah. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar wa billahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq wa min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar wa billahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar wa billahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pak Nuryanto kalih Mbak Siti kok pinarak didampingi putrane mriki. Mangke disrokan ala alihi wa ashabi. Bismillahirrahmanirrahim. Fantazza arsyu darabahu wasibsara wasdada kursiyu haibatan wa waqara wa tala'atis samawati anwara wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa lam tazal ummuhu dara'an wa bifarihi wa fadli ila nihayati tamami kamali. Falamma ishtadda bika dhanbu bil ghammi wa du'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahu badru fi tamami mahadul qiyam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu niki mengke ngeten lek dereng kula komando jenengan mangga sedaya kemawon jumeneng monggo niki kalih ngrangkul keluarganipun piyambak-piyambak ndongaken mugi-mugi majelis niki estu dirawi Kanjeng Nabi. Nomor setunggal ndongaken Mbak Siti kaliyan Pak Nur Yanto hajatipun akiklan ndongane manten. Sing nomor kalih sakjane padha